terima kasih Agam muat wonge mau kok. Ngelasno. Ono-ono lah. Bare muke ah. Jembute ketok. Ana mesen ora Agam tolong urut njukno katoke. Katoke urut njukno. Di wonge ta. Wis njukno. Solar itulah turang ketek ngene ta. Sik melu eh. Kene lho. Wis yo kudu dileng wong. Ayo mangan. Sikap mangan.